Wah.
was teka sedilo maning papake was teka nyokake aduh ika betanapa tunggu sopot iku isine komprece ini sewas teka sedilo maning apake wis teka nyokake aduh ika betanapa bungkus rokok iku isine sewas teka sedilo maning apake wis teka nyokake aduh ika betanapa bungkus rokok iku isine komprece ini sewas teka sedilo maning apake wis teka nyokake aduh ika betanapa bungkus rokok iku isine komprece ini sewas teka sedilo maning apake wis teka nyokake aduh ika betanapa bungkus rokok iku isine komprece ini sewas teka sedilo maning apake wis teka nyokake aduh ika betanapa bungkus rokok iku isine Bungkus rapat jimu isi
ora maksa ing wengi teko ayo luput ing lara luput bilai Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sampeyan nulado doeng ngene caritane andeli rasang Prabu sasra kau mati prakara guna kaya turune kangenan sepi
Yo. Ayo le. Awas siap. Cek. Yo. Diki. Asik. Ayo. Ayo dar. Ayo. Yo. Iya. Asik. Amelia, Nasika, Nasmaran, Jumadi.
Dipasrahke Pak Sri ya. Luar biasa persembahan dari dulur-dulur Turangga Muda Budaya. Masih kebersamaan kita pada kesempatan malam hari ini tentunya. Dikasih tembang-tembang yang bernuansakan dangdut. Berikutnya ada Rere. Hore. Dikasih sebuah tembang kesayangan untuk panjenengan semuanya. Iya. Dan lagu ini spesial buat kedua mempelai. Gue sapa? Gue Mbak mantan karo Mas mantan. Oh, aku asik. durung kenalan soalnya. Aku kayak tak kira nek gua aku. Oh, ngono lho. tidak. Oh, tidak ya. Lah iya, jenengan kan Kak ya bapakku. Sip Nek tak luar sayang, ya biasa. piye toh, Ayo ya. Rere. Dalam. Nek ro Pak Sri aja bapakku ngono. Lah apa terus? Mas utawa Dik ngono ya. Oh iya bener. Iki Dek. Iya Dik. Masa sing kae. Sing ngendang Mas Sing ya. ndang Mas iki adike. Dikasih sebuah Iya. tembang kesayangan bersama dulur-dulur TMB dan juga Sage Nade MB. Rere. Ada Pak Sri. Satu tembang lagi kesayangan bersama Turangga Muda Budaya. Asik.
Matur nuwun banget ya, Duk. Cahayu Rere. Sami-sami Pak Jumadi. Penyanyi ini telu. Telu. Sing siji. Sing siji. Sing siji rong nyambut gawe kok, sing siji rong nyambut Iki gawe. babone. Oh, babone. Babone. Kimu Rere donga tak abaikan ki dongane cah nom ki biasane ra mandi. Ning nek dongane Mbak Ismi mesti beda. Oh, mandi. Oh. Lah malah sing ngajarin Ramandi iki malah kene. Oh, ngono. Iya, iki malah sing nular-nulari iki. Go Ayo Mbak Mbak Ismi go. Ismi. Mbak Ismi, Dalem Pak Sri. jumeneng. Elah. Priye? Dongake mantene loro. Oh iya, buat Mas Denny sama Mbak Teti. Kudu Mas Pendi to? Waduh, Mas Fendi lah ya. Mas Pendi kok. Tak kira Mas Pendi sing Pak dadi Sri, paten. Pak Sri. Nggih. Iki nek Mas Pedi ketoke geger. Geger gedean pokoke. Satpame ning sandinge kok. Fendi itu sudah. Oh, sudah, Sudah nggih. bahagia. Nggih, semoga mempelai berdua dalam menjalankan bahtera rumah tangga Amin. Ayem tentrem. senantiasa dijauhkan dari bahaya dan menjadi keluarga yang sakinah. Mawadah. Amin. Amin. Warahmah. Amin. Pak Jumadi, Nggih, pripun Pak iki Sri? sing muni udu aku. Woi, nggih. Modine. Nggih, nggih. Pokoke arep seneng nek dadi nganten iki gur pisan bae ya Pak Sri ya. Iya. Heeh. Ojo Mbak Ismi. dadi nganten. Dados sakinah. Kancane ora Bu Ismi. Eh? Kancane anak lenang. Kancani boleh. Oh, kancane anak lenang. Oh, ya. Pos Pitonolo Paris jumeneng. Yo. Ayo Le. Pokoknya diloske Le. Jih, bapakmu nyun donga pangestu Wah nipun iya, Pak Jumadi. pokoknya nek kler iki ya ora ngene sapa ya. Pak Sri, malam ini agak beda ya. Kok bedanya? Ini pasukan apa ya? Pasukannya memang sengaja. Blendrong. Blendrongnya Indonesia. Blendrongnya Indonesia. Inilah wajah-wajah sakinah sang pencetus Blendrongnya Indonesia. Luar Pokoknya biasa. asole ya Bu. Asole. Sejene kuwi bengi iki beda. Heeh. Mergane ada reneng. Oh iya. Ora bebas pokoknya. Aku suka mereka ini bertopi. Oh kodok ya eneng kok. Nek iki kaya blantik. Oh blantik. Oh blantik sapi iki ya. Yo Le, Riz nyambut gawe. Za. Ya diputer. Ya. Wanodya ayu utama. Asik. Gambar arum ing kusuma. Paris. Mulat leng-leng bronto. Agawe sungseng maju wesi. Semulir pahit madu. Lindri-lindri nyawa netramu. Dasar lencir kuning. Anggukah rasa tresnaku. Gambar arum tan kejiwa. Ya mung kowe Cahayu memanisi sing tansah katon ana ing netra. sekar Pokoknya senajan aku ngopo wae tetep kelingan karo sliramu Cahayu. Ngono. katon Oh wis, cugar ngono.
jagat katresnan. Coy! Yo, Rogo, muda asik. Selain hatiku ada yang kau tahu. Kemulan kang sempurna yang seni terus kakangku. Los kewale. Senajan karo Joko kowe kudu sing los. Iya. Aja nganti ragu-ragu. Los ning ora dono kae. Wayahe gogoi ya gogoi ngono. Gogoi. Paris. Salam lo. Los kewale. Coba, sama. Taksera, Rogo, muda. Aro, dan kejiwa. Wale. Oh, je. Bojomu ning omah bojomu. Gogoi, oh. Ya keprawe lu ngono wae ra apa-apa. Jo. Terima kasih. Pak Sri. Pokoknya bengi iki sing penting gayeng ngono ya Pak Sri. Sing penting gayeng. Heeh. Bendene. Pokoknya rasa nganggo aturan, heeh. Yo. Yo. Pas. Yo. Ayo le. Yo. Yo.
Iya. Yo. Wah, iya, iya. Pak Jumadi, Pripun Pak Sri? aku pengen dilindes nganggo pit RX Pak Jumadi. Ngetokke pengeram-eram nggih Pak Sri. Wingine Paris edok-edok tiru-tiru. Woi, Anake sing nganggo pit cilik malah dadak nggo nyanggone budaya. Weh, malah sempal kabeh. Ya. Wah. Dalon jo. Ayo. Reng teng teng. Reng teng teng. Reng teng teng. Tor. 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 Reng teng teng. Grong. Numpak. Numpak. Tayo. Numpak RX. Tayo, aku tayo. Ya. Wah. Jo. Ya. Wah. Waduh. Wah. Wah, iya. Wah. Iya. Waduh. Wah. Oh, ya dalah. Sing prayen kan yati Gus. Le pengen jamu tukak leteng mukok le. Wah. Ayo le, maju legane atiku wah. Orang sekti megura marang aku wah. Leno pangit diamu wah. Cecak jegot kroncal le. Wah.
Waduh, waduh ya. Oh. Oi. Iya, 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 iya. Wah. Wah ya. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Cadak tu calake le, cadak tu calake le. Cencak jegot kroncal kroncal. Was, waduh, waduh. Waduh, sarwe lo mama. Ajak-ajakan. Waduh, waduh, waduh. Wah. Ayo. Tansah meminta mring nugrahaning Hyang Maha Nasa. Dalu panglipur saking para kadang turangga muda budaya. Mugi tansah tinabihna saking saliring sambi kala. Wah, wah. Karang lelatihan ya saiki ya ora apa-apa Mbak Sri. Pemara petok ya ora apa-apa to Pak Sri. Ora apa-apa. Ora dadi ora apa-apa. Woi. Wah. Ya tumandang. Numpak, numpak. Numpak ayo. Yo. Numpak, numpak. Awas. Oh. Wah. Wah. Ayo. Pedol bareng ati. Wah. Orang sekti megua barang. Wah. Kurang setia megura marang kayangan wah. Leno pangen damu saut sampai ke sundrak. Gong reok bleduk batak mulai. Wah. Jai. Wah. Wah. Yo.
aduh, waya. Yo. Waya. Asli ya, isor ya. Waduh le ya. Was. Wah. As. Bali podo bali. Wong urip angin lali den elingo urip iku prayoga ingkang prasaja pancen bener kandhamu urip iku mung eling lan takut manembao marang Gusti kang paring dateng putih parat nipun tan urung ngadep yak manon ayo le yo yo ayo awas iki mbokmu awas ya
wah. Cuy. Iya. Awas barengane ngamuk. Woi, lho adalah. Awas. Awas le, yo. Wah. As. Awas. Ngisor le, yo. Wah, Awas cangkemmu le, yo. Wah. Wah ya. Au. Waduh. Wah. Jet. Was. Gojlek wis lanang jek-jekan. Was. Awas le, isor le. Wah ya. Leno pangedamu. Tungkak cangkemmu le. Ya. Wah. Wah. Prabanan. Wis tutup wis mi Prabanan. Oh, pindah Parangkusumo ya. Sajake cari kita ya. Apal men. Oh iya. Ayo. Was. Ayo. Tadi ngono aku iki wah.
Leno pangendamu ke taman Kiai Singgel Modot. Oi! Surawani nama ake Giris. Woi. Ayo, iki tanding ana aku iki. Premane Tanjung Priok kliwon aku. Woi, ladalah. Was. Awo. Iya. Wes. Ora ana sing wani nyerak. Iya. Woi, ladalah. Ayo. Gojlek wis larak cek-cekan Pak Sri. Wah, iya. Sabar. Ayo. Aku arek pamer kasekten le. Ayo. Wah. Ayo. Tampanono ajiku iki. Mantram sakti. Kelar masjid legar pembian buri jenenge Gatar ngarep omah jenenge Latar ayu musuh butune cenar. Wong uyuh kathar tur ora ngajar. Hot satalah hot. Woi. Woi. Wes, waton muni ayo Res yo. Ayo ning jadilan kira ning aturane kok Res. Heeh, sing penting muni ngono. Pak Jumadi. Nggih, pripun Pak Sri? Mantrane jenengan mau pripun Pak Jo? Mantrane dibaleni. Kudu dibaleni. Iki pamundutan panitia. Iya. Oh iya. As rada lomba. Wah. Balenono Pak Jumadi. Wah. Wes. Ya. Kelar masjid langgar. Ya. Pemean buri jenenge Gantar. Ya bener. Arep omah jenenge Latar. Ya bener. Asu muyah butute jetar. Ya. Uang muyah ngatar tur kurang ajar. Ya. Ngono kuwi to Pak Sri? Ya. Waya. Oi. Was. Aduh. Puas. Yo.
Yo. Wes. Jok. Yo. Aya. Was. Yo. Wah. Oi. Paman. Babu keparat. Murang toto jenengmu Yai. Piye wartaning dalan. Iya. Dalan akeh tekan neng opo mati tenkani oyo sutuk cocok praktek lampus sok ngonyo rakanya terus lintek yo Paris. Yo. Bocahnya kenceng. Woi. Yo. Awas. Yo. Iya. Ciat. Wah. Oi. Pak Sri Dalem Pak Jumadi. jamune ra teko Wis teko. wis teko Wis kokian. kurang ora iki Ora. Aman. aku kurang Aman. Paris Rokuman woi Pak Ju. nggih piye Mas Sri Jebul penak. oh penak nek penak meneng ae yo oh nek rekoso wae tulung-tulung nek penak aja nganti krungu tangga karo aja nganti krungu nek penak ya heeh tareno amel kuwi ya nek penak ra meneng ae Weh. Amel iki ketoke nom ning profesional. piye Profesional. Ketoke nom ning tuwa dhewe babakan kowe. iki Pak Sri amel bengi iki aman Pamane. semritane ora melu Weh. semritane ya Mbak Esmi pripun, Mbak Esmi? Rere luwe aman Rere Lah kok aman? oh kuwi wis pokoke los aku yo Sik Pak Jum. Meleng aja nganti dol. Sik. Pak Jumadi. Nggih. Rere tak sebut manis Renggawa musuh iki Weh. pripun? Nek Bu Ismi pokoknya wis luar biasa. Nggih. Wis bebas. Bebas. Cara dene manuk arep mabur nyandinte ora apa-apa. Ya. Nek Paris iki pokoknya sempritane melu. Pokoknya kudu hati-hati. Heeh. Ten griya le. Oh, ten griya. Oh iya.
Ayo. Lah dalah. Gojleng please lanang cek kan. Ya. Aku yo ususe. Lah dalah. Ayah. Lah dalah. Lelepah pakanane iwak mentah. Lelepah pakanane iwak. Rombongane kodhok iki nek pakanane iwak. Lah dalah. Bali podo bali li. Lah dalah. Bengi iki pokoke rere lomo. Wani dundum Pak Sri pokoke. Dundum ora cucul. Butuhe ngamal rada akeh Pak Sri iki pokoke. Lah dalah. Lah dalah. Gojleng please lanang cek kan. Alah sinuwun. Aduh piye Gili kop asale saka wulu. Wulu pite pucuk lemes opo kaki. Rere Amel arnyang ndi kowe? Oh, ngampet pipis. Buto galak lakune rujak-rujak. Buto galak yen ra galak dudu buto. Buto galak lakune rujak-rujak. Buto galak yen ra galak dudu buto. Gosek Pak Jumadi. Nggih pripun Pak Sri? Nek buta kudu galak. Heeh. Lah nek kaya kodhok kuwi apa buta? Woi, buti. Oh, bumi. Buti. Kodhok buti. Kodhok buti nek ra galak dudu buti. Kodhok buti nek ra galak dudu buti. Kodhok buti nek ra galak dudu buti. Encok pegelino repati kereti lesu. Kalau bilang sedih badan sehat selalu. Sik Pak Jumadi. Nggih pripun Pak Sri? Eneng fanku. Oh eneng heeh. Cah cilik sing Jaluk piye ya. Jaluk salaman wit mau. Salam isih. Ya pesan nek Pak Sri ya pesan. Kena nggo jimat pokoke ya disalam isih.
rumahnya tidak saya bawa. Rumahnya Klaten sayangku. Cuplak suweng suwenge dikelender Pak Domo lera-lero sapa guyu delikake sir pong delik kopong sir pong delik gosong Pak Sri Sik. ora diwalik Eneng cewek sing ngepen ro aku. Weh Nah iki rada umuk iki Weh, rada umuk kowe iku arep lebat karo adimu to. Asline sing ngepen ro kowe to. Weh, jujur. Ora usah pekewon nek ngepen ya ngepen Jujur ngepen to. Oh. Pengibot sing larang regane ning pene ge. Toa wis nunggu apa ning pene ning kepring. Toa ra ning apa-apane Pak Ning apa-apane. Tanding aku ning kepring kalah kok. Monggo genep-genep Kose Pak Jumadi. Nggih pripun? Serandale kleru. Sandale. Aya. Iyo. Aya. Lah. Ayo, kono do sinau bareng yo. Yo. Go. Enjak pekelin rematik letih lesu. Asik. Kalau minum medi badan sehat selalu. Upama eneng. Eneng iki wis dine Mas Kento kok. Kilik-kilik kuping asale saka wulu. Wulu pitik pucuk lemes bokot kaku.
Kaku Pak Sri kaku. Napa niku Pak Jung? Ayo wulu pitik. Kili-kili kuping. Wulu Ayo. pitik. Nggih, nggih. Matur suwun. Wah. Ya. Wah, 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 wah.